jarwaning sulistyang warani Sandi Asmo. Masa oh Sandi Asmone Jarwanto. Wagong lah. Terus Wraga piring jagat raya ayumu mong lair wae Kadang medak kuwi. kok iso dadar wedak Jo? Lah iki kan mung lahir iki kan biasanya kan perawatan tok. casinge ya Om. Casingnya itu anu surasaning seperti itu. Ya. Hapsari soteng iwang Hendra Jaba lan jero beda Kita kok ngalamat ngenes iki ya, Tru. Iya. Jaba jero. boten. Jaba jero ku ya beda. Jaba jero nek padha ku bingung. Werdine pripun kok jaba jero beda ki Lah Om? nek jaba ki piye jero piye ki kudune beda. Indoor karo outdoor. Nah. Kalau ngalit mangsa jambu kok pedhot talining tresno Oke. Engko sampean makcul ngoyo-goyo mak kelutik. Bener-bener angger sampean cul ya kaya udik. Mboten niki yoga-yoga cakraning rat niku sampun pinter sedaya Pak. Saestu. Wah. Coba sak bait gimana? Ukur niki. Sak bait gimana Bapak tak dengar dulu. Bait pertama lagunya gimana? Ngeten. Iya. Aku bingung campur buyung. Ngeten. Mega mendung terus gawe bayung. Ngeten. Alah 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 alah. Loh. Alah. Ning. Pertama sing aku bingung ya. Aku bingung Detok. campur buyung. Oh iya wis ketemu. Ngeten. Aku bide. Nggih, aku bide. Ah, yoga-yoga langsung melok aku Pripun? bingung. Aku ya bingung. Ayo, monggo Mbak Umi Hafifah Aboting Tresno karya Ki Haji Sukron Suwondo. Yo. Aku bingung campur buyung. Mega mendung terus ada arep
Gagap-gagap yo dadi cakrane ratu. Nah, tolak ukur. Grayang-grayang ini tekan gon. Nah nggih, betul. Berarti niki baleni sing D niki kaya sing B nggih kaya. Nggih. DB. Kok DB. Ini penyakit. Lah pripun to? Monte iki kan ada 4 bait A, B, C, D. C-nya ref, D-nya yang terakhir. Berarti D karo B iki padha. Berarti ya DB. Oh ya bener kowe Dika. Nggih to DB. Engko terus gek terusane urip ana. Ora. Nanae, nanae kene. Sing bergas mesti Penak kuwi jebule kuwi ceritane nganu, wong wedok seneng karo wong lanang. Nggih. Wis jane sing kuwi sing wong lanang wong wedok to sing ucapke mau. Niki sing cewek. Oh sing cewek. Nggih. Jane isih ganteng bojoku. Nah, Hebatmu. nggih. Lah kok malah aku bareng wis duwe anak siji kok kaya nyawang bojoku kaya bosen. Bosen, betul.
Oh, intine ngono kuwi to lagu. Nggih. Mbah Sukron iki pancen keren. Mbah Sukron iku lah nggih ya Allah, Masya Allah. Ah, iya. Kisah nyata kuwi mesti. Niku ora fiktif niki. Sing breges mesti